guys, foto kita tak buka. Aduh, panasnya luar biasa guys. Ini masih kurang banter. Bismillahirrahmanirrahim. Gambarnya apik keren. Jangan malah tuh Yo. Wah, pas gambari kipas angin guys. Aku pas neh. Oh iya guys, beli kipas dinding, kipas baru lagi. Kipas dari kita. Kipas dinding guys ini. Alhamdulillah bisa kebeli kipas dinding. Jadi kipas ini duwe teluk lagi ya guys. Ngadeg iki kemarin ini rusak terus ternyata mesinnya ngene iki terus ditumbasno karo Pak Riko mesinnya. Hargane iki meh 100 guys, soalnya mesinnya ternyata iki kipasku sing ngadeg iki banter. Mesinnya pol larang dhewe cara mono anu. Awake dadine ditukokno terus saiki kena rusak ndek ini gek iso muni. Krak gek iso muni. Terus karek mau tepas angin ning dhuwur etek kuwi nganggone. Aku kan iku setiap Pak Riko kerja nganggo etek kuwi terus digomble duwe loro. Tapi kan yo ojo dino kerja guys. Dadine iki dibelikan tepas dinding. Alhamdulillah bisa kebeli yo. Harganya berapa mbak? Gak roh pokok man 200 karo kain. Ini apa guys? Yes, ini kipas baru lagi. Gak ngerti apa dipasang di ruang tamu apa dipasang di kamar, saya gak ngerti ya. Terserah Pak Riko. Dia nek tak tinggal tadi duwe kipas akeh kena diganti soalnya di peri itu sejak kecil guys terus menggunakan tepas. Jadi nek tepas itu nek turu dekne keringetan terus gatel-gatel ngono gak iso turu. Udan lah pakai tepas 24 jam. Tepas itu gak tau mendek turu sore ning gayang sampai esuk tepas itu kuat. Jadi cuma nek duwe satu orang duwe gentenan cepet gobrok. Tapi alhamdulillah Mbak Ismaki semenjak duwe tepas besar itu ki gak pernah lagi iki ini lho ganti mesin guys. Ku Pak Riko iso dandan dhewe. Dadi saiki nek duwe tepas gak pernah ngerosokno guys. Pak Riko ki iso dandani kipas apapun itu perusahaannya iso dandani. Ini nek ilang balute
dadine ngene ning dinding iki. Ini. Kan nek dinding ki belum punya, iki kan ngadeg duwe, kitiran duwe lah iki kok buat dinding. Makasih suamiku tercinta, moga-moga nek mergawe yo lancar su. Terus iki lancar kene alangan apa-apa, moga-moga apa yang inginkan terwujud dan terkabul dan tercapai ya guys. Itu cobloan guys, ternyata cobloan nanti digunakan bisa gak iso tuh kok sempluk nunggu Pak Riko kok masange nunggu Pak Riko yo gak iso wongnya gak enak dia mang tak bel guys ora diangkat angkat lagi nek gawite warnanya merah pikirannya. Moga-moga awet sampai seterusnya. Pokoknya peri iki pas soalnya ket bayi wis kulino pakai tepas. Nek awan iki panasnya ra kaprah ning kene guys. Nek nggo tepas yo ora iso turu. Soalnya peri iki udan lah yo nggo tepas. Sangat-sangat butuh nek tepas iki. Ternyata besar ya. Ini jaluk moga awet gak rusak-rusak mbak semakin nek tuku barang-barang yo meskipun NS-nya second kayak kulkas iku mesin cuci tapi gak alhamdulillah sampai sekarang ini pun gak pernah nyervis guys, maksudnya gak urung pernah dandan urung pernah rusak yo urung tau muga-muga yo gak rusak guys, awet terus meskipun nalune jebone elek tapi mesinnya ternyata masih ori, masih bagus ngono dadi gak pernah rusak. Alhamdulillah lagi kan nek tinggal ganti-ganti paling apa dipasang ning tembok kamar guys iki apa dikek ning kamar soalnya iku sing ngadeg bakal ning ruang tamu kene ning ruang tamu soalnya nek kitiran iku sing etek itu kan kurang banter lah guys iki alun ngono lho peri nek matang enggak seger gak adem ngono bocah ya guys kulino nganggo bianter nek iki siji sakmene yo bantere. Oh nek telu lah malah banter. Dhisik tuku nek Mbak Deni. Online. Sampai saiki pirang tahun ae bayangno, guys. Saya nek 3 tahunan tok ya. 3 budu. Termasuk awet ini. Aku TV pun juga TV iki ya sebenarnya kena dipakai guys nek ditukokno stok box kan pakai stok box toh. Jadi saiki bisa nek HP pakai wifi jadi aku di Ferry Pak Riko di HP kabeh pakai wifi ya wis nganggo wifi saiki ndelok opo ae kan ning HP wis ana to pengen ndelok opo ae film-film opo TV-ne ra kanggo guys saiki ngono iki ditawani Masku apa tuku sing tuku piye iki TV sing tipis ngono ku lho aku mau lho TV ku tabung ora rusak ra piye kok nek gelem nukokno stok kok iku mau piro kenek guys tapi kan wis jarang ndelok TV tuh ra kanggo jero ngono. Wis tuku piro kaya second guys, 500 piro. Tabung nek tabung iki awet, kowe nek tipis iku yo sekali rusak dandane larang. Kurang pengkoh oleh pengarane. Enak tabung. Kayak wong mau kuwi lho wis rusak orang. Mas tak WA te pasti teko. Nah, kok dipasang Pak itu ya guys cara pemasangannya kok di kontennya kurang jadi makan kita unboxing dulu masalahnya dipasang bakal nek apa nek roda yang tak kontennya guys nek apa ya kan dulu Pak Riko nek pasang ini jadi koyo anu guys ngeluh rusak siutan jadi tekotannya kan aneh kandel loh terus tak simpan nih jero mau nek kaca karena aku pesen ini
Belum dipasang guys, ada sing semplok. Nyala kipas angin aduh iki serang gampang. Sampai hilang baute ini nek hilang bahaya. Guys, ini pinggir nomornya ini kene sih ngantuk si antasan ini. Saiki apa-apa ki lumayan ya guys di online kok kene serasa golek ning toko gak usah kerembia gak usah rono karek paket karek duwike wis teko nggon karek milih ning HP. Makanya wong saiki pinter nganggo HP ya punya apa sithik online saiki nek HP lebih canggih. HP dipaketno panganan dipaketno apa nes guys dipaketno akeh ya guys. Iki berguna guys, ini bintan kene maketno barang butuh ngene iki ternyata nek barang-barang ngono ki pakeke sing ngene iki lho guys. Apa ku jenenge resep apa ya nek kertas-kertasane iki masuk ben gak rusak. Wah, aku kemarin ya maketno sambel mbakku lho. Bagiku ki wis aman-aman banget teko kono. Dik, sambel iki walah anu mikane pecah lho, kok iso pecah. Lah wong nek gak pecah piye ngono kan nek wis info dadi siji ning kono kan barangnya ketindian karo barang-barang sing gede jarene. Mosok iya Mbak aku ngomong. Wah, remuk kok ngono, tapi aman untungnya klambine mbok plastiki nek gak ya kena sambel. Nek sekarang tapi kirim-kirim apa mending di packing karo plastik guys. Ayo wis tak packing resek rangkap ya tapi cek gak aman bukane pecah jadi. Soalnya nek maketno ning kene tinggalan guys kiloan. Ongkir bayar pirong timbang. Ini ki yo ning kono nggone kae nek maketno cek ing kene aduh. Wis kono. Cek ngantuk ya. Latih awak ini. Ape gak mergawe ki man. Jadi tak kontenno mbok didelok mbora yo, mbok ditono mbora, penting guys mah tetep semangat. Konten ya saeneke apa eneke konten apa wae kegiatane mbak Isma ning omah yo. Ya semua kegiatane ning omah. Konten HP di konten soalnya yo gayane ning konten. Maksud pamer ataupun apa yo guys. Ini ki kerjanya ning dunia konten. Jadi nek apa ayo tetep konten. Ini awak enteng tapi awak kadang yo gak mood nek mata jenenge wong iki kadang nek gak mood lho guys. Apa omongan kerjaan iki apa gak mood yo enek. Biasanya awake gak fit terus akhirnya udah apa-apa yo. Akhirnya gak budal. Oh itu mah gugu budal, gugu gak. Simpeni biasa aku ngene iki nek bungkus snack. Nek kanggo ini. Ya Allah. Tidur siang kok yo letih soalnya hari-hari kemarin segene lerene guys. Langsung diterjang sekolah
terus mulai aktif lagi, kembali aktif sekolah ngaji opo. Nah, guys, acara iki jek acara neh. Tak simpen nek golek-golek kadang ngumpet ngebaruk. Nek wae digoleki gak temu, lali ndekeke kadang ngono. Senengane lele, mancing lele, guys. Bapake senengane mancing ngoten. Mas sampai bingung sampai tuku ayam tinggu mancing lele, nggo umpan. Jadi cacing ora doyan jangkrik tuh jangkrik wis ora patek gelem. Lah wong korope mancing lele kono ayam-ayame nanti olah lak enak aku. Ayame larang aku. Lele wis akeh nyuyur. Gorengno niku gorengno, goreng. Dino ora lele bosen Mas. Didol dijolno liyane. Kowe goblok. Allah ya Allah. Ya wis ngono guys, kontene Mbak Isma kali iki ya ki. Banter ora suarane krungu ora tepase ya. Soalnya panas nek gak ambek kipasan gak ngono guys. Kipas iki berguna lho, bermanfaat. Bermanfaat banget ya nek kipas iso turu wong ngombe. Temene koyo anakku iki sing aktif dari kecil wis nganggo kipas. Wes Mbak Isma pamit, terima kasih banyak yang selalu support konten-konten terbaru nih Mbak Deni, Mbak Isma, saran masukan wis terus ikane wis gak skip. Sepurane sing akeh nek kleru-kleru nih Mbak Isma, tutur katanya saya salah sing kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya pemirsa. Tunggu konten-konten selanjutnya kontennya Mbak Isma yo. Aja bosen-bosen ditonton terus. Aja di skip iklannya yo. Pokoknya matur nuwun jane Mbak Isma mengucapkan yus matur nuwun untuk kalian semua. Muga tapi diparingi sehat panjang umur, berkah barokah yo. Apa yang diinginkan terwujud dan terkabul tercapai. Mbak Isma pamit dulu, jika titik Allah ketara dadi wong apik sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu konten selanjutnya.